Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nuwun ngapunten iki Kanjeng sing wetan ra ana nyamiane ra tak dongake. Ha sing ana mung kulon tok. Ono. Muga-muga dijabahi Allah. Muga dijabahi Allah. Ana jebule. Lara roh. Berarti sing arep wis do dipangan kabeh. Ra rata jenenge. Nah, kula jero niku wis rong kresek. Bismillahirrahmanirrahim. Suratur Ra'di. Utawi iki iku surat Ar-Ra'du. Surat Ar-Ra'du. Utawi surat Ar-Ra'du iku makiyatun, surat sing bangsa makiyah karena mayoritas tumurune neng kutha Mekah. Illa ayataini kejaba ayat loro. Ana ayat loro sing le turun ora neng Mekah. Fihima iku tetep ing dalem ayat loro madiniyatani utawi dadi madiniyah, ayat madiniyah. Wong le tumurun pas Kanjeng Nabi neng Madinah. Wa huma utawi surat loro sing le turun neng Madinah utawa ayat loro sing le turun neng Madinah iku qauluhu ta'ala, ngendikane Allah Ta'ala, wala yazalul ladzina kafaru tasbihim bima sona'u qari'ah. Ya ayat kuwi engko nang isor ya tetep ana. Wa qauluhu ta'ala, lan ngendikane Allah Ta'ala, wa yaqulul ladzina kafaru ila wa min indihi ngilmul kitab. Ngantek tekan kono kuwi. Wakila lan dingendikake madiniyatun. Madiniyah. Ana sing ngarani nek surat Ar-Ra'du niku dudu surat Makiyah tapi surat Madiniyah. Siwa qaulihi ta'ala kang sakliyane Gusti ngendikane Allah Ta'ala walau an qara'na sayarat bihil jibal. Walau an qara'na sayarat bihil jibal. Al ayataini ayat loro. Utawi surat Ar-Ra'du iku salasun ana telu wa arbanguna lan ana 40 apane ayatan ayate. Dadi ana 43 ayat. Surat Ar-Ra'du niku mengkur sethithik 43 ayat. Rada sethithik rada cepet iki.
Lah kataman ora padha wae. Nek katamani ngopo mau mingrang apa-apa. Samanu ma'atun. Hi ana 800. Wa arbangun lan ana 4. Wa khamsuna lan ana 50. Apane kalimatan kalimahe, kata kalimahe kata. Ana kata benda, kata kerja. Niku neng surat Ar-Ra'du ana 854. 854. Kata bendane, kata kerjane, pokoknya kata benda, kata kerja. Salah satu alafin ana 3000. Wa khamsu ma'atun lan 500. Wa khamsatun lan 5. Wa arbanguna lan 40. Apane harfan hurufe. Nek hurufe alif ba ta jim dadi huruf hijaiyahe sing neng surat Ar-Ra'du niku ana sekitar 3545. 3545. Yes, nek jenengan ora kober ngitung niki. Agi ngitung Al-Fatihah kae hurufe pira ngono wis. Al-Fatihah tok ae hurufe pira. Ora kober. Enek para ulama-ulama besar niku karena memang saka segi gesange we dicemplungke nggo ngurusi ngelmu, nggo njlimetke ngelmu ngantek nggon kaya ngene we ngerti. Makane ya saka uripe barokah terus mengke ciptaan-ciptaane hasil karyane saya barokahi sing kabeh bisa dibilang dadi jariyahe beliau-beliau. Wan iki ya dadi jariyahe Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Kamangka ratusan tahun yang lalu le sedo. Ratusan tahun wisen. Ora kok ming puluhan tahun. Manfaat ilmune. Bu nek jenengan ki engko mati ninggali apa? Kita mah ming ninggal utang. Ora ana sing iso didadekke jariyah. Top tenan lho niki. Ngantek hurufe diitung. Kalimahe diitung. Ayate diitung. Iso milah-milahke di surat Makkiyah, di surat Madaniyah. Tafsir ya sing ngene iki tonjo pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim ra. Lame dawa 6 ketukan, mime dawa 6 ketukan, rone cendak. Alif lam mim ra. Utawi lafat alif lam mim ra iku ismun siji jeneng li surati kedue surat. Ai tegese hadhihi surati, kedue ikilah surat utawa hadhihi suratu utawi ikilah surat iku musammatun dijenengi bihadzal ismi kelawan ikilah jeneng. Mula surat Ar-Ra'du niku ana sing jenengi surat Alif Lam Mim Ra. Jeneng wae. Dadi nek kaya awake dhewe ya mengkur sekedar ngerti sak grabiasan, krungu sak grabiasan, syukur paham, apal, pipite ra paham lali ya wis.
Wong ya ora ana wong nakokke. Nah nek kaya jenengan rak ya ora ana wong takon. Ning ora apa-apa wong karo Raqib kecathet nek tau ngaji surat Ar-Ra'd. Sing kena nggo nyadong niku rak catetane Raqib kuwi nek wong takon, wong neliti, apa wong nelesih barang niku ora apa-apa. Ditriti sak karepe, ditelesih-telesih sak karepe, dicacat sak karepe, dielek-elek sak karepe ming wong. Sing penting ra ati temanjem nindakake dawuh. Kei paham ya syukur, ora paham wong ya nyatane wis tampa ganjaran le temandang ngaji. Le menyang, le tenguk, le nang kene terus turu, terus engko karek mulih barang ngono wis wah sibuk banget. Sibuk banget wis. Dadi sejajar karo le menyang, le tekan kene tenguk, terus omong-omongan sejajar nih. Turu ya ora paham, omong-omongan ya ora paham, dadi sejajar. Ora ya lumayan to wisen. Wis pokoke tandang ngono ya. Rasah nyacat siji-sijine rasah sing turu ya ben turu, sing ngomong-omongan ya ben omong-omongan, sing gatekke ya ben gatekke, wis sing mangan wae ya ben mangan wae, karo sing werna-werna. Wakala ngendika sapa Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikane fi riwayati ngatoin ing dalem riwayate Imam Atta. Maknahu tawi maknane alif lam mim ra utawa maknane ar-ra'du iku ana utawi ingsun iku Allahu Allah al-maliku zat sing maha miliki ar-rahmanu zat sing maha welas. Dadi maknane iki ingsun iki Allah zat sing maha miliki tur zat sing maha welas. Hati alif lame ingsun mime zat malik rae rahman. Jenenge nek kaya wong bisa karo wong Jawa otak-atik gathuk. Karena sing ngeten niku makna resmi, makna asline sing ngerti ming Gusti Allah Taala. Terus alif lam mim ra, alif lam iki ingsun Allah. Ingsun ki Allah disingkat ning alif lam karena Allahu. Terus mime maliku, mim al maliku, rae ar-rahmanu. Hara otak-atik gathuk. Angger kira-kira memberi makna positif barang iki jenengan iki ya oleh ngotak-ngatik gathuk iki ya oleh. Waqala lan ngendika sapa Ibnu Abbas fi riwayati ghairihi ing dalem riwayate sakliyane Imam Ngatok ngendikane ana utawi ingsun iku Allahu Allah aklamu kang maha luweh ngudaneni. Wa arolan meruhi sapa ingsun maing barang tak maluna kang padha ngamal sapa sira kabeh wa takululan lan padha ngucap sapa sira kabeh. Ngendikane Ibnu Abbas ing dalem riwayate sakliyane Imam Atta. Ibnu Abbas ki putrane Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas niku pamane Kanjeng Nabi. Nah niku termasuk prunan sing alim sing sering ngendikake pengendikane Kanjeng Nabi. Karena dadi sahabat menangi gesange Kanjeng Nabi we Ibnu Abbas ki isih nom. Isih nom dadi nderek nandi-nandi ning Kanjeng Nabi ki isih nom, mula pinter. Sering ngendikane kalek dirungu medun-medun, dirungu tabi'it tabingin ngantek tekane para ulama-ulama salaf biyen. Termasuk tekan Imam Ngatok niku. Ngriwayatake ngendikane Ibnu Abbas
maknane ingsun ki Allah sing maha ngerteni luwih ngerteni sak kabehane uga maha meruhi apa wae sing dotok ngamalke karo meruhi apa wae sing tok ucapke. Iki ora mung sekedar weruh tok nek Gusti Allah niku. Nek Gusti Allah ki maha weruh ya engko otomatis nggawa dampak saka weruh niku. Karena weruhe Gusti Allah niku ora mung sekedar weruh. Tapi dicatet utawa didadekke satu kebijakan oleh engko dienggo ngekeki walesan. Iku anggere tekan titi wancane bar kiamat kono rak terus dikeki balasan marang Allah Taala saka apa sing kita lakoni, apa sing kita ucapke. Wong nek ning awak ngamal iki loro, ngamal ucapan karo ngamal penggawean. Nek ning awak ning jaban awak ngamal bondo. Nek jenengan paham ngeten iku mula omong barang iki sing apik-apik menekake ganjaran apik. Omong apik iki ya werna-werna kok ya. Karek judule acara. Judule acara iki apa misalkan judule ming sekedar jak omong-omongan ayo nanggah kono kelawan omongan sing nyenengke nek dijak omong-omongan kuwi mau esuk ngaji ora yo cetha ngaji wah iki wis ora nyenengke to nek ngono wong jak omongan iki mbok yo sing nyenengke rasa dadak ngono kuwi. Wis rada nyenthit titik, cetha ngaji. Kowe ngaji setengah jam sok mangkat sok ora. Oh alah yo karang yo bot repote wong ki beda-beda. Ana kalane aku nek ora mangkat kae dilalae sawah ki ngecakke wong tandur. Dadi gaweke kiriman mruput. Engko nek ngantek le gawe bar ngaji sing tandur neng sawah selak do semaput. Masalahe le ngirim neng sawah kawanen. Di aku ngalahke ora menyang ngaji sik gaweke kiriman wong tandur lho. Mula ya aja kok terus nyenthe dumeh wong liya ora padha karo kita. Ora padha kita ajek ngajine liyane ora ajek. Ya ora mesti kok ya. Niku dulur kita iki sing sok pendak setumangkan iki ngiripeni wates apa ya kon ajek. Niku sing nganggo mobil niku pendak setu esuk le tindak ngaji. Ning yo ngiripeni wates rika mburi pabrik rokok niku. Ya rada tanja cek adohe. Jenengan lumrah angkat terus kadinggok kidul oleh mangkat oleh ora oleh. Nah ngeten iki ya ora arep ngiseni catetane malaikat dhewe-dhewe kok arep tok iseni apa bebas. Nggih to ora kok nguntungke wong liya ora. Ning ngaji ngeten iki nguntungke diri kita sendiri. Amin. Wong ya ming arep ngiseni catetan nggo nyadong nugraha, nggo nyadong berkahe Allah. Ora kok nek jenengan ngaji wong liya untung, ora sing untung jenengan dhewe kok ya. Dudu wong liya ki ora ngalap keuntungan sithik-sithik. Mahisa rugi wong liya. Nek sing mburi-mburi kae lho. Nek sing ngarep-ngarep iki wong do ora doyan rokok dadi aman nek iki. Mulane iki ming karek nari karep. Nek kita paham kaya ngendikane Gusti Allah niku. La tariqa ilal jannati ila bingamalin. Ora ana dalan
menyang swarga kejaba mung nganggo ngamal. Lah ngaji niki rak bagian ngamal sing jelas kena nggo sangu menyang dalan swarga to dadi rak mung keuntungane dhewe-dhewe. Jenengan nyalengi ngamal sing mlaku ning swarga ya jenengan kok. Dia aman-aman saja. Digatekke kabeh apa sing dadi omongan kita gatekke kabeh. Allah Maha ngerti, Maha weruh. Weruh ki engko nyatet, ngerti ki engko bales. Meruh terus dicatet, ngerti terus dibales. Omongan apa wae. Neng omah karo garwane omongan kok nyenengke, kok nglegake. Wah niku bagian ngibadah sing ampuh. Sambelno terong mbokne tul kiem. Mah kuwi yo nglarake ati. Kuwi nglarake ati nek kuwi. Terus ming mbokne tul kiem. Kamangka bojone iki jenenge we Astuti. Ayo. Jenenge we Astuti diceluk mbokne tul kiem. Sing wedok ngono ya terus menyat temandang ya wae. Nanti pas posisine kuwi kancane sing wedok dolan rono. Ngaruhke ora mbak kok bojomu ning nyeluk mbokne tul kiem. Nak aku apal karo lambene wong siji kae. Jebul ya ming padha padha le wis ra tertib. Jan ora tertib ngono kuwi iki. Sing siji nek nyeluk ya ora begitu ngajeni, sing siji saking apale ya wis mengkur terus padha le ra ngajeni. Ora kok nek aku apal karo lambene garwaku ora, karo lambene wong siji ae aku apal. Nih. Tobat ngrasake wong siji ae tobat. Muni ngono kuwi iki tobat ngrasake kae. Padahal sak kata, rong kata, telung kata iki dingerteni diwiruhi Gusti Allah. Dadekno ganjaran aja ngantek dadekno lantaran siksa. Omong sing apik pokoke. Nek Kanjeng Nabi ngendika ya mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan. Ngucapo sing apik, nek ora iso auliyas mut menengo. Jak omong kon omong apik wae angel. Omong kok ora tau nyenengke. Ketoke weweh ya oleh weweh nganggo kalimat sing larake. Jejer kancane ya nepuk pundake nek ngeleh omong gek engko jajan. Iki karo kancane kok ya omong wae ngono. Nepuk pundak iki karo omong nek ngeleh omong gek engko mulih ngaji jajan. Ning yo sing ditepuk-tepuk ngono ya rada apal, dasare ya rada nyelkutis to. Di ngono kuwi langsung oke siap. Ya aku ngeleh. Nah aku nek lenawani ngono kuwi ora wae. Nawani kok ming nek ngelek omong gek engko mulih ngaji jajan. Ya paling ora iki engko mulih bonceng aku tulung kancane. Lah arep nendi Ci? Wah esuk iki kok aku pingin sop. Engko golek sop. Oh siap. Tulung kancane wong nek ijen aku lingak-lingu. Iki sing ngancani wis seneng ngono kuwi. Ora kok nek ngeleh omong, padha karo kon ngemis to ngene iki. Ora buang. Ngomong sing pendak dina saja karena ora dong nek iki digatekke Allah, ora dong nek diwiruhi Allah sehingga sok kemendel kaya-kaya ora ana hitungane. Apa meneng njaba kae wis nyebahi. Maksudnya nang njaba kono lho. Ora ning njaba kene, njaba kono iki nek jenengan krungu walah wis. Kene tengok ngono kuwi
Ana wong teka kamangka tenguk ning warung, mulai ngruri sing tenguk ya wangun ta. Saka ndi to kowe iki? Ngono kuwi. Kowe tuwek-tuwek lho, tuwek-tuwek nek rada ABG ngono kuwi kadang ya lambene cah ABG. Lah kuwi wong tuwek-tuwek sih. Kok ya iso ta njedulke kalimat ngono kuwi. Kecatet, jelas kecatet. Engko mesti nampa apapun kahanane apa saiki sing diceluk trima ya tetep nanggapi bahkan sapa wae apal ngantek mungkin wonge kuwi nggentho apa piye ngono ning mah nyeluk to wong liya. Nek karo wong liya nyeluk to padahal asline sing gentho dheke. Ning ya mungkin kendel apa piye ngantek wong-wong do wedi. Arep wong-wong wedi kae iki malaikat ora wedi. Hitungan-hitungan sing gebiji kuwi iki amal elek ya nekake siksa tenan kok. Engko titiwancine ana hitungan. Mula apa sing kita lakoni, apa sing kita ucapke iki dingerteni karo diwiruhi Gusti Allah. Lah kita kudu program karo konsep kuwi kanthi sak bener-benere alon-alon. Ngamal barang ki alon-alon. Misine iki ming nyalangi ngamal men diganjar. Rasah nganggo sikap nek nang omah ya iki gaweanmu, iki gaweanku ora ana bahasa kuwi nek wong ahli ngamal iki ora kok iki gaweanku, iki gaweanmu. Ayo berlomba-lomba nyalangi ngamal. Ana barang kok ngene kok ora tok tandangi, tak tandangane men dadi ngamalku ngono. Iki bapak-bapak iya ngono kuwi nang wastafel kok piring gelas sendok temumpuk kae. Lah kok sing wedok turu rasah diseneni, rasah ditendang, Pak. Lah kok dadak ditendang. Wong cetha piring gelas sendok temumpuk nang wastafel turu. Rasah ngono eman-eman kok ya. Nengke wae sing turu tak sahane. Ngamale niki dadi ngamal keapian, sesuk tampa ganjaran gedhe kok ngono kuwi sih banget kok nggih. Mula diterangke ngene sing wedok malah ngomong, "Kuwi Pak rungokno." Ngono malah. Oh, ming radon. Imah ana sing ngancam kok ben engko tak jajal aku turu kok. Mah wani-wanine jajal. Dijajal kae tenan sing lanang isah-isah, sing wedok gandeng turune turun jajal tetep dosa. Lah ming turu jajal padha karo tok-toke turu ming arep nganiaya sing lanang to kuwi. Tetep dosa lho kok edan kok ora. Kecuali nek turune iki turu kebablasen, apa turu sayap, apa turu karena apa-apa nek turu jajal iki berarti ning arep nganiaya sing lanang. Dadi turune dosa kok. Kok arep dijajal. Iki sing tenan sing jenengan garis bawah iki Allah maha ngerteni karo maha meruhi apa sing tok lakoni karo apa sing tok ucapke. Dadi saka ucapane karo saka temandange keketung kabeh, ora cuma-cuma. Celot jelas nek niku. Niki sik terus esuk-esuk lumayan oleh sak ayat. Alif Lam Mim Ra. Muga-muga dadi ridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, saged nyalangi ngamal soleh sing saokae-okae, nekake kabejan kamulyan, bakda donya niku tekane akhirat sak mangke. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.